Sesuai ning salat tuh ning Mekah biasa salat ngangkat kursi ngalor ngidul diangkat. Ajan kowe wong Arabi bento, wong Arab napa bento. Iki kula sering ditakoki iku. Kula niku ora ampun sinau madzhab kathah, mboten madzhabul arba'ah tok nggih madzhab kathah. Harus sering dinakleti. Kula kan nate umroh 2009 terus haji 2000 pingin 2013. Nah niki London niki kula niki ra ngelu tapi maksa ngaji lah. Nek ngelu ra ngaji malah ora ngamal. Dadi tetep ngaji. Kula niku sering ngertos ya, pancen tiyang Arab nggih sing bodho nggih langkung kathah nggih sami kaliyan tiyang Indonesia nggih sami sebetulnya nggih sami. Mergo kula nek gojlok ngoten misale diomongi wong Arab di Indonesia pun ya luwih akeh wong napa bodho. Ah niku nek misale soft ngarep iku kosong. Niku memang mlaku, kursine digawa. Kula niku perasaan nak kiai Indonesia jen saya sedanten dalam hal salat. Angger gak ngelu banget kok mboten lungguh. Nah wong Arab mboten. Ya suwe hati salat wis gawa kursi. Wong gedut-gedut. Lah kula ngerti nak sehat iku nak soft ngarep iku kosong, kursine diangkat. Padahal niku lho. Jare tak maklumi nak menawa lara jebule kursine napa? Diangkat. Ya tenang ae terus digo-lugo meneh. Luguh kaya wong marung niku lho, luguh kursi mboten nak Indonesia luguh sopan. Luguh iftiras to nggih. Nak wong Arab mboten luguh napa? Kursi. Kok ya biasa digo mlaku kok di parah tenan. Niku sing kula nate ditangkleti tiyang niku. Nak wonten tiyang nelpon ya diangkat. Diangkat terus ni diawara telepon diangkat as-shalah terus dipadel apa sa'i meneh. Aku ora ngerti. Gus lha iku madzhab apa? Nek iku madzhab bento. Perkarane berhubung ning Mekah dikira ngono iku ya ana pembenaran secara napa? Syar'i. Dadi mergo ning kota suci pusate napa Islam. Jadi mulane dados wong alim teng Indonesia kudu pede, mergo sering digertak ning Mekah ya ora ngono. Mulane kula wonten live niku kula nganggep satu-satu. Wonten TV live. Wong NU iku mantep kunut. Dinyek mbek Muhammadiyah, Mekah pusate Islam ora ono napa kunut. Tapi saiki iku traweh Mekah live 20 rakaat. Jare wong NU lujute Mekah iku traweh 20 rakaat. Tapi Muhammadiyah tetep waduh, jadi satu-satu. Jadi, lah cara kula iku padha klirune. Artine padha klirune nek wis mantep kunut ya kunut ae, nek wis mantep 8 ya 8 wae ora usah anut Mekah. Mekah iku tau dienggo kebanggaane Abu Jahal, Abu Lahab banggane nggih nganggo napa? Ka'bah. Jadi jangan kira sarana kebenaran itu jadi benar terus mboten. Misale sampean hafal Quran terus bangga, cara agama dianggap ujub. Ujub ku nglebur napa? Ngamal. Saman seneng sedekah terus mulai tebe sing mbok sedekahi yo nglebur ngamal. Wong cara pangeran niku duwe ndekne kabeh. Dikira iso ngarepe pangeran ngendikan, tapi piye kula sedekahi nang mlete mbek kula. Takoki pangeran, duwe sapa? Paham cara pangeran apa? Duwe sapa? Ini penting kula aturaken. Dadi sampean mboten saged sithik-sithik berdasar pemerintahan Arab Saudi sing sakniki ulamae berfatwa Wahabi. Ya biasa mawon nak ada pembenaran dari mazhab kita ikut, kalau ndak ya ndak. Misalnya sekarang yang jadi polemik kulon sering dipisoi di yang perkara fatwa. Ini ki rungokno tenan. Dan sekarang sampai jadi polemik. Cuma akibatnya kula wales song bodoh. Mator jadid. Ini ki rungokno sing haji-haji. Ini masih kontroversi, tapi saya baca banyak. Mator jadid, airport sekarang yang di Jeddah itu ada yang menghitung dari pihak Depak Indonesia itu 120 kilo dari Ka'bah, dari Budi Ka'bah dari Masjid Haram. Tapi kalau mator kodim pelabuhan itu pernah dihitung sekitar 70 kilo sampai 78. Rungokno ya. Nah, tren atau pola mikot itu minimal itu marhalaten. Kira-kira kisaran berapa dua nopo marhalah. Dua marhalah itu ada yang hitung 80 kilo, 84 nopo kilo. Niki rungokno nggih. Niki kula tangklet sing nate-nate haji. Sampean pernah enggak dengar haji disuruh ihram di atas pesawat? Mboten nate pernah pireng mboten. Sering kan? Sing pun mepet-mepet biasane kan ihram teng nopo?
dhuwur napa pesawat karena sudah ada liwat Medina. Nah, liwat Medina kan jelas ya mungkin mikote saking bir napa Ali. Tapi nak sempun mepet haji kan langsung napa Mekah. Lah mungkin kuwatir gak entuk mikot, kan mikot napa teng pesawat. Nah itu sampai sekarang jadi perdebatan. Ini kalau kalian ngeluh nak menawi salah gitu delok kitab mon. Kulo nu gak ada kitab niku per 100 tahun, termasuk gak ada kitab haji terkini. Mulai karangan Sayyid Muhammad, orang-orang kita, orang-orang Sunni. Sampai karangan Wahabi individu, kados profesor-profesor fikih Wahabi. Ya orang alim kalau yang profesor. Sampai fatwa Wahabi yang mu'inya, yang negara, yang fatwa negara. Jadi kados teng mriki kan wonten fatwa orang alim mandiri, alim MUI, ono alim NU macam-macam kan, non tarjem Muhammadiyah itu kan ada yang karena lembaga, ada yang karena individu. Nah itu rata-rata ulama sekarang tuh mengesahkan mikot dari airport yang jadid. Sing airport yang sakniki itu kan jarak sampai ke Mekah itu kan lebih jauh ketimbang yang dulu. Artinya kalau tambah do dari Ka'bah tambah bagus, berarti kan mesti saya kan tadi, paham ya? Kalau ini sing buatan haji lagi ngrungokno ben ngrungokno ilmu, coba perak kelar kaji terus buatan. Nah ilmu tetap barokah, masih ora kelar mlebu swarga, bakas swarga tetap saya, paham? Jenenge ilmu tetap napa barokah. Engko karek mlebune paham ya? Pola mikot itu kan ngeten ya, anggap saja Mekah itu sentral. Mikot itu pager, jadi ada star. Jadi sebelum haji ngambil setar disebut apa? Mikot. Jadi misalnya saking Madinah Bir Ali, mungkin saking Yaman Yalamlam, mungkin saking Irak Datu Irkin, mungkin saking mriki kan itu zaman Nabi mun diputuskan. Nah, untuk yang dari kawasan Jeddah dulu zaman Nabi Sugeng itu kan yang orang Mekah ya ihram dari Mekah, tapi masalahnya ini orang luar sekarang lewat napa? Lewat budi Jeddah. Nah kalau kebetulan jaraknya itu panjang, jauh, itu malah baik. Jadi misalnya sampai ikhram ke Solo, malah mesti sah. Cuma keselen kemal-kemul mulai Solo ngantos Mekah. Ikhram ke Jakarta, mesti sah. Karena pola mikot itu mesti paling pendek itu 2 marhalah dari Ka'bah. Nah, Jeddah sing kodim, Jeddah yang dulu itu mepet Ka'bah, nggak sampai 80 kilo kan potensi tidak sah. Tapi kalau yang motor jadid sekarang, airport sekarang jaraknya sekitar 120, jadi potensi sahnya tinggi. Sehingga banyak mengatakan sah, itu termasuk fatwa ulama Wahabi yang sekarang juga beberapa ulama. Nah, tapi banyak juga yang mati-matian. Wong kula melok debat niku sampai ngeten. Ya pisu-pisuan tapi pisuane kiai kan ya apik. Biasane ora muni kakekane mau muni kurang asem ngono tok. Nah kakekane kan pisuane wong dalanan. Pisuane kiai tapi luwe elek lho asline. Atok muni cara kula lho, atok muni kakekane timbang muni pokoke Gus sing ihram sangka matur jadid kok Jeddah diragukan mabrurnya. Dadi luwe jenengan atok misoi timbang muni ngoten niku men. Wong jenengan ra pangeran kok darane mabrur. Kelangan dhuwit 40 juta ya akeh tenan sampean darane apa ora mabrur. Lah nek cara jenengan lah aku wis biasa muni sah, dadi aku muni sah wae. Seperti bangaro siji sakake umat Nabi. Terus aku yakin pangeran Nabi. Antara ketemu pangeran sah ora sah, milih sah aku mesti aku yakin. Karena polanya sudah ketemu, polanya itu sudah melebihi napa marhalaten. Karena mikot ini tidak ada zaman Nabi, Jeddah itu tidak ada. Nah, yang perlu sampean catat, ini sampean latihan ngaji kayak ben boten sombong. Meskipun nak sampean ra kelar kaji ra gelem ngrungokno lagi ya sombong, pepe ra kelar ora belajar ya jenenge sombong. Wong kula sederenge kaji sing kaji nggih tanglet kula, mergo nggih alim kula padahal kula dereng kaji. Sampeyan tak ceritani, Dzati Irkin, Irak itu zaman Nabi belum diputuskan oleh Nabi. Pertama sing memutuskan itu Umar. Bahwa mikotnya orang Irak itu dari Dzati Irkin. Tidak asli dari Nabi. Akhirnya ya dipakai konvensi sampai sekarang disepakati dari Dzati Irkin. Artinya kalau Jeddah diputuskan sekarang mikot,
Dulu itu tidak ada orang pergi dari arah Jeddah. Ya mungkin. Tapi Jeddah sing kira-kira kisaran jarak dari Ka'bah di atas 100. Aman berarti di atas aman. Niki penting kalau aturaken. Lah terus perdebatan di ulama Wahabi sendiri juga ulama seluruh dunia ngeten pertanyaannya. Pesawat katanya, pesawat kalau dari Indonesia itu di atasnya alam-lam, berarti ikut mikotnya orang Yaman. Karena ngeliwati Yaman berarti mikotnya ikut orang Yaman. Tapi kalau misalnya pesawatnya kok muter ke Medina, niku liwate Bir Ali. Tapi perdebatan di sana tuh gini. Niki rungokno kan mungkin yang ngaji di sini yang rodok pedotan mondok kan juga ada tahu krungu-krungu sithik fikih. Pertanyaannya begini. Ada orang sumpah, wallahi demi Allah saya ndak akan ngelewati Jakarta. Dia sumpah di darat. Wallahi saya ndak akan pernah ngelewati Jakarta. Aku seorang bakal ngidakno Jakarta. Bariku dekne numpak pesawat ke Surabaya maro Medan. Itu dianggap melanggar sumpah ndak? Ulama debat. Ya melanggar sumpah. Wong dekne dhewe liwat Jakarta. Ana sing darani ora melanggar sumpah. Uang maksudnya orang liwati Jakarta ya orang liwati sikile, orang liwati secara. Tapi nak ning dhuwur ya ora diitung. Wong ning dhuwur. Nah, justru nak sing darani ra diitung tidak mengesahkan juga yang mikot dari pesawat, malah bro-bro-bro itu perkarane. Mergo ora iso misale secara fikih wong liwat dhuwur pesawat. Jadi misalnya Ruhin liwat dhuwur pesawat terus kamu bar diliwati Ruhin di dhuwur pesawat. Omahku dhuwure aku bar diliwati Pak SBY. Mergo Pak SBY bar ning Yogya terbang dhuwure omahe Ruhin. Terus iso diomongno Pak SBY bar liwat omahku. Mergo rene liwat dhuwure. Sah mboten sampean jawab. Mboten kan. Jadi perdebatan sampai sekarang. Nah, apapun perdebatan itu, sampean jangan ceroboh, jangan latah bilang diragukan kemabrurannya. Jadi kalau tahun kemarin itu sampai rame, satu KBIH itu satu pesawat itu mengharuskan pakai pakaian ikhram dari Solo, sing pun akhir ya biasanya sing pun apa? Akhir. Nah, sing pun mepet kan hajine berangkat ke Solo langsung Mekah kan. Langsung musim apa? Haji. Mboten yang sampean dengar kalau yang akhir itu ikhramnya di pesawat apa di Jeddah? Pesawat kan? Nah, mereka lah itu memang lebih ideal karena mesti setarnya lebih jauh dari Ka'bah. Pemenang anggo pakaiane ning putih Solo. Ya tapi resikonya niku ya, nek ampun kadung nganggo pakaian ihram dia sudah niat kalau melanggar ihram kena. Ya kena dah. Resikonya kan itu. Mesti saya tapi resikonya berda. Coba ya ceritane wong-wong niku, wong-wong kabeh ya wong awam-awam niku. Bareng nguyuh bengok-bengok perkarane jebule cek kathok. Kula niku ya anake kiai, ya kiai sering kanca akrab ya ketua-ketua KBIH. Ya akrab kula sebagian niat apik, saya niat elek. Mesti go takok-takokan tapi ora usah bayar bisane niate ngono. Kacau dadi rata-rata ketua KBIH akrab kula. Karena nak mamang takok tapi ora usah napa bayar. Nah, ini berarti kaji sitok untuk 1 juta, 2 juta dan ini. Warga ini diprotes perkara ikhram mikot niku meriang. Wah piye Gus? Kula nak ikhram saking pesawat ku dinyek wong alim-alim Mekah termasuk dinyek jenengan. Tapi nak badhe ikhram king Jeddah gak dinyali dipisoi tiang-tiang haji jare meragukan apa kemabrurannya. Hal-hal seperti itu, nggih memang nggih repot. Cara kula nggih, nak sampean haji sanut ae pembimbinge. Sementing ora kon celananan jin ngoten mawon. Banyak repot nama masalah. Tapi saya pastikan sampean jangan pernah bilang yang ihram dari Jeddah itu tidak sah. Karena fatwa resmi ulama Wahabi sekarang pun bilang sah. Beberapa ulama kita juga bilang sah. Lah takbir yang di Fathul Mu'in, di saranya Fathul Mu'in di I'anah itu Jeddah yang dulu itu pelabuhannya memang mepet Mekah. Ini pentingnya gada kitab per 100 tahun. Kalau baleni malih. Kalau yang Jeddah dulu
itu pelabuhannya itu mepet Mekah, itu tidak meyakinkan nak jaraknya di atas marhalaten. Tapi kalau motor jadid sekarang, yang sekarang entah nanti kalau dirubah lagi, yang kemarin saya haji itu jauh sekali, wong numpak bis ya wis kesel ya. Wong sudah jalan bebas hambatan, numpak bis kesel ya suwi ra tok-tok. Wonten sing ngitung di catatan debat resmi itu 120. Berarti mun susuk ta. Susuk kada kan? Paham ini penting kula aturaken. Terus kitab piyambak, nggih kitab piyambak. Kitab nih maksudnya kitab. Niku nggih ngalami periode. Terus kitab I'anah dikarang itu pelabuhan Jeddah itu masih dalam kisaran 80 napa kilo. Saniki pelabuhan mboten enten karena ndak ada yang lewat kapal laut, liwate airport niku sekarang pinten? 120. Mulane pentingnya istihad. Istihad itu pokoknya anut zaman, tapi hukumnya tetap. Anut zaman hukumnya tetap ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih napa? Unta kan. Terus Nabi nek numpak unta maca napa? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ra iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis. Aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku mergo numpak unta. Lah iki bis. Lah iku berat hukum iku mestine tetap maca donga iku. Lah soal kok kendaraan iso unta suatu saat ganti bis. Mulane wong-wong sing sithik sunah rasul ya ana gobloke. Lah nek anut sunah rasul maca donga subhanalladzi ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae cek ora persis sunah rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah cek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi. Bar ae repot. Mulane wong apa sini rasul iku ya ana klirune. Tapi kowe nglirokno ya goblok kowe dadi sekuler. Tapi mbok imani teman-teman ya kita gobloke wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik Kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal Kijang tentu tidak unta kan. Mboten Kijang enggak mboten. Nah, sama mikot yang ditentukan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai setara arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lam-Lam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah ora digawe mikot. Lah ulama mamang kan ape gawe sok dadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar itu berani menentukan dzati irkan jadi mikot padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong misalnya enggak setuju pendapat ini, ya biar belajar atau mengkontrol. Yang setuju biar ada pegangan. Oh, kok gremang-gremeng kondo santrine dhewe rawani polemik. Kiai saiki anut negara, ilmune didakon ndi piye urusan negara. Wahabi sendiri, pemerintahan Wahabi dalam hal ini baik, enggak berani memutuskan kecuali tanya ulama seluruh dunia. Biasanya tanya nyurati MUI. MUI tanya orang-orang alim Indonesia. Jadi jangan kira Wahabi itu berdiri sendiri dalam fatwa-fatwa bab napa haji. Didukung ulama seluruh dunia. Seperti sekarang misalnya Romyul Jamroh itu kan dulu mesti ba'da zawal. Zaman Nabi mesti ba'da zawal. Sekarang banyak fatwa yang membolehkan qoblas zawal. Ya karena tragedi Al-Mu'assim macam-macam. Lah zaman Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini Sayyidah Aisyah. Ini dengarin. Saya bertaruh sampai kalau ketemu pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwane Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh, dan orang dulu kalau pergi itu suwi. Kados yang dhisik dolan Pak Alik Pak Dir atau dino patang dino apa meneh haji. Jadi Nabi dawuh ngeten. Ini Aisyah haid, jadi dia tidak bisa tawaf ifadah. Ya jare Nabi, ya tak anteni sah. Tadi kalau haid apa tawaf rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari. Ya Kanjeng Nabi sahabat ya ikhlas wae wong iku keputusane Nabi terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi perkara ini enggak ada kendaraan. Ya sudah nak nginep ning dulur ya suwi mulai ya kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan misalnya wali Cirebon apa ning Surabaya ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan bariku ngliwati Bantul rabi. Engko tok ndi Medion rabi.
Mulane bisa wae sampean ira ganteng lah turunane wali mungkin wong wali dhisik ku. Mulane anggere wong aku turunane wali saka perkarane lho itu memang iya memang Pak Hamka sing terkenal. Itu mboten wayo. Niku trauma mergo ibuke. Ini cerita Pak Hamka. Ibu saya itu ngenes gara-gara abah itu wayo Haji Rasul Bapak Hamka. Bapak Hamka kancane babah kula zaman mondok Mekah. Hamka niku anake wong alim. Hamka itu dekne ketua Muhammadiyah tapi didolano NU mergo Hamka iki wong napa ngalim. Ya anake wong alim aja Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar ning daerah-daerah daerah-daerah sana Minangkabau. Nek dakwah di desa binaan 3 wulan ning kono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora roh. Pokoke ora usah bojro-jrono. Pokoke ngono model wong dhisik iku anggere dakwah ya tambah bojone. Ya kayak Sarif Hidayat itu ae. Nang Didi di garwa. Dakwah ning Cina ya mulai ya nggawa bojo pokoke anggere dakwah. Lah saiki wong dakwah kan mergo iso mulai dadi bojone ndek alasan. Apa alasane rabi wong kaya iso apa? Mulai dadi jokono mobil ya musibah tenan dari sisi ini. Paham ya? Ini zaman. Nggih, ini menyangkut napa? Menyangkut napa? Zaman. Jadi kula suwun kalau sampean sithik-sithik sunah Rasul pertanyaannya adalah masa kita naik Innova ora perlu muni subhanalladzi sakhkhara lana. Terus wis orang sedekah ora ngene. Sedekah sing sunah Rasul ku kurma. Dhisik Nabi nak ngekeki wong melarat iku kurma. Jelas hadis sahih Nabi ngekeki kurma. Aku misalnya wong Indonesia kelaparan, sik to tak golekno kurma, beras iku ora sunah Rasul. Kepen untune ngilu tapi. Enggak ada kan yang bilang gitu. Kowe wong Indonesia sedekah nggih napa beras utawa dhuwit. Mosok kowe memaksakan kurma mergo dhisik Nabi sedekah. Lah Nabi yo ngoten. Oh Nabi wong Arab ngekeki Wes Al-Qarni nggo jubah. Misalnya suruh ndek keriting mbok sedekoi coba. Mosok wong kerja kasar jempo coba. Mergo dhisik Nabi nang kaya klambi coba. Jadi ngomong sunah Rasul ya rada dipikir to piye wae cara aturan fikih al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adam. Hukum iku tetap berputar sesuai konteke. Mboten kok hukume rubah mboten, konteks mboten rubah hukum mboten kados wae lho. Pas numpak Innova tetep maca subhanallah di sakhara lan ada senajan to saiki ora unta tapi napa Innova. Lah nek misale sampean dhisik Nabi nampan ngendikan kowe nak kaji numpak unta ya unta mekeki mangan. Engko sakake wong kae. Lah mosok kowe misale numpak Innova njuk marahi Nabi, niki mboten mangan Nabi terus mbok bensini. Ya ra tok to padha. Lu, jadi sunah Rasul maksudnya itu hukum itu udah usah rubah. Tapi halal sing gawan zaman, gawan tempat itu ora usah mbok jero-jerono. Paham ya mboten usah napa dijero-jerono. Jadi nah, engko nek serono ulama nggih kula baleni balik. Engko nek serono ulama iku donya malah salah kaprah. Gini iku Ka'bah sing nggon suci, digo kebanggaane penduduk haram nentang Muhammad mergo ora pengurus napa? Niki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sakniki nggih ngoten niku. Ulama Indonesia diarani sepele, mok perkarane ora ulama Mekah Medina. Padahal ulama Mekah Medina sing goblok ya mungkin pirang-pirang. Padha ulama Indonesia sing goblok ya pirang-pirang. Tetapi disebut ulama. Lah ulama indawah mungkin mesti bener ya, tapi kadang kan ulama benduman negara kan ciptaan negara. Ampun repot. Paham ya? Kalau ngerasakno niku ning gone hal-hal sing harian, misalnya masalah puasa saja. Masalah puasa awal Ramadan. Kan ada ulama yang versi pemerintah, ada ulama yang ndak semacam-macam. Misalnya Naksabandiyah punya pegangan 3 hari sebelum kita. Kemarin Muhammadiyah terpaut sehari. Terus NU bareng mbek negara pasane. Pokoknya kena 29 napa? 29 napa? Dino. Jadi paham gitu. Terus kula suwun masalah-masalah sing dadi istihate ulama aja mbok sederhanakno saalim-alime iki Indonesia ra alim ki Mekah napa Medina. Aja sampai Ka'bah dadi kebanggaan sampai melintasi batas napa hukum. Nggih melintasi batas napa hukum. Ngeri nak pun ngoten ngeri.
Kelompok bolak-balik matur, misalnya begini ya. Ada kelompok ekstrim yang mengatakan misalnya orang sing melakukan ini syirik. Oke, kita sepakat salah. Tapi masalahnya kita punya, meskipun yang ngomong ini ulama Mekah, tapi kan kita punya kaidah. Ini rungokno tenan biar kita bisa taqarrub ila Allah. Punya kaidah begini misalnya. Orang kafir itu kan menjadi Islam karena ngelafatkan la ilaha illallah. Mosok wong Islam sing bedino maca la ilaha illallah dikafirno. Mok krana punya kesalahan tertentu yang menurut mereka itu syirik. Bagaimana mungkin kita mengkafirkan orang yang melafatkan kalimat la ilaha illallah yang orang kafir saja kalau melafatkan itu jadi mukmin. Kita harus pegangan itu meskipun yang menentang fatwa kita ini orang Mekah, mungkin ulamanya. Saya sering ketemu ulama Mekah dimaki-maki. Saya kan ya kenal kan, ulama kan dikenal, ya ditanya gitu. Kamane ditakoki. Saya kan sering medui tamu dari Arab. Ya takokane elek tenan. Pertama jalan-jalan sama saya ketemu rumah sakit. Itulah apa itu? Apotek. Apotek ning Indonesia simbolnya apa? Patung apa? Ulo. Pak apotek apa rumah sakit itu simbolnya ulo? Apotek ya aneh. Ya aneh kan asline apotek kan urusan farmasi pengobatan tapi kok simbolnya apa? Ulo kodok-kodok ya kena mana simbolnya ulo. Ya aku kula ora iku ya jadi takok ini kok. Itu kan patung, Bapak. Itu kan syirik pokoknya walhasil. Terus aku jawab enak. Wong ora melok gawe kok mbok syirik. Aku mangkel. Ora melok gawe kok. Oh syirik. Pak Hasyim Muzadi tahu ketua NU, ora iso wong kondang. Iya tahu takok wong Arab merah iso. Jawabane kados kula akhirnya aku jawaban nakal. Takoki tamu kok Arab itu. Pak Hasyim, Anda ini ketua NU tapi kalah sama Muhammadiyah. Kampus Muhammadiyah itu banyak, ada tulisannya Universitas Muhammadiyah. Terus Pak Hasyim ya ngerti nak, memang banyak universitas nopo Muhammadiyah itu. Oh iya, yang ada tulisannya Muhammadiyah itu yang miliknya Muhammadiyah. Lah yang nggak ada tulisannya itu milik NU. Padahal yang nggak ada tulisannya lebih banyak. Padahal Pak Hasyim ya tahu yang nggak ada tulisannya tidak mesti milik NU. Tapi dia nggak nyongkon, ditakoki ngono gak nyongkon. Jadi saya pernah ditanya. Farmasi saya juga kaget loh. Aku lagi sadar loh. Iya, tuh farmasi itu logonya ulo ya. Kalau yang rada eling sidik-sidik lah, pengen kari ndak yo. Kayak tak iya. Ya tapi terus saya bilang, apapun itu, mbok arani salah kan ya bisa. Agama itu kan punya banyak terminologi. Syirik, kafir, maksiat, dosa, salah. Wong pilihane bahasa kan akeh. Mbok yo aja milih syirik, muni maksiat tak yo kena to didono sithik. Lah saya enggak sepakat sama mereka itu begitu. Wong agama punya pilihan ono istilah syirik, maksiat, dambun, kan sirkun, maksiatun, dambun, ismun, khotiatun, zalatun kan banyak. Ya tapi mereka ketika dia yang ngakui yo, ternyata ulama Indonesia alim-alim. Ya Syekh. Ya intinya saya terjemah bahasa agama itu kan banyak, ada syirik, ada maksiat, ada ismun, ada khotiatun, ada zalatun, ada macam-macam. Mbok milih salah satu jangan yang langsung syirik. Ya nyatanya kalau kita zina misalnya atau maling atau koruptor kita bilang dambun kan, nggak langsung bilang sirkun kan. Tidak bodoni neng pasar sidik-sidik kan khotiatun yang meleset sidik. Tapi misalnya rugen kiai kok delok wong wedok zalatun kepleset, engko nak kesuwen ya ora kepleset kena kesuwen delok iku. Kan kenapa misalnya setiap misalnya kita salah kok langsung apa? Sirkun gitu. Kan ada bahasa selain apa? Sirkun. Ya, zaman Nabi itu begitu. Seringnya Nabi malah bilang itu hanya dosa atau maksiat. Di Quran juga banyak. Misalnya wa may yaksib khotiatan au itsman. Berarti tidak semua kesalahan itu pasti kafir, ada yang khotiatan au itsman. Paham ya? Terus misalnya ada istilah di Quran walladzina yastanibuna kabairal ismi wal fawahish. Kan tidak mesti langsung semua istilah kesalahan itu napa? Syirik. Nah, seperti ini Anda jangan langsung bilang pokoknya ulama Arab luwih alim timbang ulama Indonesia. Mergo Arab itu turunane Nabi, kene turunane Tunggul Ametung. Wah, yo repot nak ukurane ngono. Wong Arab turunane Abu Jahal Abu Lahab yo pirang-pirang. Kene malah gak mungkin turunane Abu Jahal. Piye wae kita punya sejarah lebih baik. Yo kula nak sering gojokan bahasa Arab. Ya apapun itu kita punya sejarah apa? Mbah-mbahku ora tau ngusir Nabi.
Ya ta mbah-mbahku ora tau ngusir apa Nabi, tapi mbah-mbah tau ngusir Nabi. Wong Mekah. Saya itu cerita ini itu bukan mengkritik atau menyindir kelompok tertentu buatan. Kita trauma dengan peringatan Quran ini. Dulu Ka'bah digawe kebanggaan. Angger seputar Ka'bah dianggap luwih bener sing jauh dari Ka'bah. Lha iku dhisik Abu Jahal ngrasa luwih bener mergo ngrumat Ka'bah, Kanjeng Nabi Muhammad orang ngrumat Ka'bah. Mergo Kanjeng Nabi ketika terasing niku urip teng Mina. Lane kula suwun sing taun niki haji nak teng Mina ndonga tenanan. Zaman Nabi diusir saking Mekah manggon teng Aqobatu Mina. Teng pundi Aqobatu Mina. Sebab niku beat sing paling masyhur Kanjeng Nabi ketemu tiyang Yasrib sing akhire dadi Madinah disebut Beatul Aqobah. Kok Nabi mlebu Masjid Haram niku mboten angsal. Apa meneh nyekel Ka'bah. Bahkan eleke kelompok Quraisy ngumumno embargo Rasulullah niku ditulis ning Ka'bah. Nate pireng to critane jenengan. Prasasti anti Muhammad itu ditempel teng pundi? Ka'bah. Akhirnya Nabi rawani mlebu Masjid Haram, uripe teng Aqobah teng Mina. Mulane kula wingi pas haji donga paling kathah nu teng Mina. Saiki wong-wong Indonesia iku akeh sing goblok, kaji ku nek ambek Ka'bah berlebihan. Ambek Mina ra tau donga, mergo Mina iku ora-ora. Perkarane seru Ka'bah. Ya seru-serunan iki wong kok seru-serunan. Mulane sampe anak ngaji tak warai carane dadi wong alim. Mulane teng dibak niku ora ana bakas Ka'bah nemen-nemen sing ana walanal ma'lah wa khaifu mina. Dadi walana lan iku tetep kedhe kita al ma'la uta ma'la. Wa khaifu mina lan khaifu mina. Mergo Mina niku gadah sejarah besar. Selain tinggu sebagian ibadah haji, Mina niku nate ditempati Nabi lama ketika diembargo gak boleh di Ka'bah. Ka'bah digua-gula-gulan wong kafir. Mulane Allah dawuh mustakbiri nabi. Justru dengan adanya Ka'bah mereka napa sombong. Paham ini kan jelas nggih mustakbiri nabi bil baitil haram. Lalu ngeten iki selongko. Ulama nerangno ngeten iki selongko. Kula lagi ngerasa minoritas. Saya yakin yang ngaji di sini pun tidak siap dengar ini. Tapi kowe berarti ra siap ngrungokno artine Quran. Malah iku sekali dosa ora gampun niku. Sak dhuwure no. Lah ora siap ngrungokno penjelasane napa? Quran. Tapi ora tak basakno sak dhuwure gampun ya jalun kan renteng to Mas. Jalun kan bodoh. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Dados Mina niku bersejarah sekali karena zaman Nabi diusir niku uripe teng Mina. Sampai nyuwun sewu dahar godhong-godhongan. Akhirnya Nabi donga supados prasasti niku ilang, iklan pengumuman niku ilang. Setelah 4 tahun, nopo 3 tahun ngoten delalah dipangan rayap. Lah wong Arab iku riyen ora ndek dokumen, ora ndek file, pokoke anggere iku pengumuman ilang ya hukume ilang. Lucu to bareng dipangan rayap ya ilang. Ya aturan ini saiki ora ana pengumuman kok ngenteni ilang. Riyen ngoten niku. Tapi apapun itu sampean kudu ngerti nak kowe ngukur kebenaran iki ulama Mekah mbek ra Mekah iku keliru padha karo zaman Nabi anggere sing pareng Ka'bah bener, sing ado Ka'bah. Nah, lha ora iso ngono. Wong ulama Arab sing ngakoni alime tiyang Indonesia nggih kuwat. Tiyang non Arab nggih kathah. As-Sahihul Kutub ba'dal Quran Bukhari, tiyang Bukhari wong Uzbek. Wong Uni Soviet tenan bangsa. Jute kitab sahih terbesar di dunia kok ora karangane wong Mekah wong Madinah, tapi karangan wong Uzbekistan. Imam Bukhari ini wak teng Uzbek, teng putih Uzbek, teng Bukhara. Iku nunjukno nak ora iso ge ukuran bener kok. Lan kula alhamdulillah sakniki pun satu-satu. Jute wong Mekah kok ora kunut, berarti kunut itu salah. Aku bar kaji ora ono wong kunut. Tapi Mekah nak traweh 20. Berarti kan pun satu-satu. Tetapi terus nanti wow takok, tapi Mekah ngalim-ngalim anggeron juban diundang saya jebule tukang satpam ku apa. Mulane ana cerita wong Madura kaji mbek ulama. Wong Madura nak mbek kiai gak hormat. Oh anggeron juban dicucuk. Wong satpam dicucuk, wong tukang ngeteroli dicucuk, kuwabe dinyek mbek kiai nek mbok cucupi ya kesel. Jawabane ora ulama, iku pakaian Arab blok goblok. Pertama medun ke pesawat angger wong napa? Dicucuk. Bareng nyucup terus kok kesel ya. Saya Pak Yai,
Kok banyak yang ulama di sini cucupan kabeh. Coba supir taksi gak coba. Paham gitu. Terus niku masalah-masalah sing dadi niki jelas gitu. Sampean waca malih nak pas teng dalem kangen-angen barang suci kadang dadi kesombongan. Mustakbiri nabi bil baitil haram. Dadi wong bangga mbek Ka'bah justru dadekno napa sombong. Mulane mboten angsal. Mulane teng tiba sing dikenang Mina walanal ma'la wa khaifu Mina. Mergo Aqobah sing ning Baiatul Aqobah maknane Aqobah itu napa Mina. Mulane Mina itu bersejarah sekali. Mulane kanca-kanca nak sing haji nak teng Mina 3 dina 4 dina ndonga sing tenanan. Mergi sejarah Nabi niku kathah sanget teng pundi Mina. Anane Ka'bah ya tenanan. Sampe saiki dikuasai wong Islam mboten dikuasai sinten Abu Jahal. Tapi aja ndadekno sombong, aja kok sampean mulai. Kula sering ketemu kaji mbek kaji. Ku iso ngambung Hajar Aswad ora. Wah, berarti kira top-top aku. Ya berarti ya sombong mbek napa Ka'bah. Ya sajane kan ora usah ngoten, wis biasa mawon. Sing ngambung Hajar Aswad sing mboten nggih biasa mawon. Yes. Kula nggih mboten nate ngambung Hajar Aswad. Nggih perkarane ngoten. Kok mari sombong malah. Ya selain wedi didosok barang niku. Kula pancen mboten niku. Bareng delok dosokan ngoten wis diwarai Kanjeng Nabi jare kon cium jauh dadi sanut ae ngono. Iku ya warane sapa? Kanjeng Nabi. Bapak gak nyium Ka'bah ndak? Aku diwarai Nabi cium jauh, sanut sing gampang-gampang wae. Nah daripada kayak maksa nyium, nyium Ka'bah maksa mergo gak marem, berarti kak mungkiri ajarannya Nabi cium jauh. Paham ya? Ya itu repote ngadepi wong am kan dalile marem. Wah, agak ngambung ora marem. Hukum kok marem-mareman. Oh, marem coplon go mulai. Angger nak marem-marem coplon go mulai keloni bar. Hukum ana apa? Marem-mareman. Repot ngoten. Dadi eling-eling terus kowe misale salat khusyuk terus dadi bangga ya ujub. Mulane ngaji tasawuf penting. Kowe sedekah bangga dadi ujub. Kowe hafal Quran bangga dadi ujub. Jadi kebenaran niku nak gak mbok kelola secara baik, secara ikhlas iku dadi alasan kesombongan. Kados Ka'bah iku barang apik, barang mulya dan disepakati jahiliyatan wa islaman. Wong jahiliyah ya sepakat, wong Islam sepakat, justru dadi kesombongane tiyang Mekah. Nggih, enggak dadi kesombongane tiyang napa? Mekah. Niku ampun nganti terjadi. Mengenai sama nak ketemu Mekah itu bedanya ngeten niru Abu Darda. Kulon gak ada pegangan Abu Darda, Salman Al Farisi itu sahabat-sahabat. Kalau pertanyaan dibalik kan gini. Misalnya Amerika atau Australia kan belum banyak orang sujud. Sujud neng Mekah, mbek neng Amerika, neng Australia, apa dia apa neng Ka'bah. Mereka untuk 1000 salat. Tapi pertanyaannya, kue seneng di bumi ne pangeran kosong songko sujud, ambek ora kosong songko sujud. Seneng ra kosong sangka sujud ya nang ngono ning Australia kono utawa ning Papua kono sing kurang akeh wong napa sujud. Jadi logika itu bisa dibalik. Tahsilul hasil itu kadang kelihatan tidak baiknya. Abu Darda dan Salman Al Farisi itu pernah hidup di Syam, jauh dari Ka'bah. Ketika Futuhat, zaman itu Syam belum banyak orang Islam. Ya perlu dicatat mayoritas masih Kristen Ortodok. Syam sing saiki populer Syam nih. Itu Sayyidina Umar pernah nyurati sama teman-temannya, sekarang Mekah dalam kekuasaan kita. Mbok kamu hidup di Mekah. Di sana Anda bisa tawaf, bisa sholat, dan sholat di Masjid Haram itu ka'alfi sholatin dapat pahala 1000 napa sholat. Tapi apa jawaban para sahabat yang wirub teng Kufah, teng Syam, teng macam-macam? Annal ardo lam tuqaddis ahad, dan bumi iku ora iso nyucekno wong. Abu Jahal lahirnya yang Mekah tapi yo gento. Abu Lahab lahirnya yang Mekah tapi yo gento. Aku kepengen ngekeh-ngekehno bumine Allah dienggo napa sujud. Dan pertanyaannya gitu, kowe luwih seneng wong sujud nang pangeran tersentralisasi ning Mekah apa seneng menyebar di seluruh dunia? Mboten pertanyaane nek diwalik ngoten. Seneng menyebar di seluruh dunia. Dan jawaban ini yang dipakai semua sahabat. Sehingga alhamdulillah Islam perkembangannya cepat mergo ora seneng tersentralisasi teng Mekah.
Saiki wong salah kaprah, anggere Mekah iku hebat mergo salate wae padha karo 1000 salat. Sesuk mulai ra salat gojek susuk. Ngono kaji bahlul. Wong bela-bela kathah kaji tapi gak salat. Bareng bar kaji tambah ra salat. Jek susuk kathah salatku bar saiki mergo jare salate kono padha karo 1000 napa? Salat. Padahal nak 1000 salat nak sak dhuwur 1000 salat ning kono 40 dina ping wis sak umur ya. Lah nek wis kajine umur 70 tahun, salat 40 dina, berarti padha karo piro? 40.000. 40.000 salat wis pirang dina? Kuwi mun tahunan nggih. Wis ora salat nganti mati wis. Wah, nek jateng ngono edan kabeh. Paham ya, kula suwun ulama kita ya bisa salah, kiai Indonesia bisa salah, siapa saja bisa salah. Tapi jangan pernah pakai ukuran kesalahan. Mergo wong ulama Mekah itu para Ka'bah mesti bener gitu. Ya kalau salah salah saja, tidak usah pakai ukuran kedekatan Ka'bah dan jauh dari nopo Ka'bah. Nanti nak ngono kita masuk nopo mustakbirin nopo bi. Jadi eling-eling ini ayat cara kula spektakuler tenan nggih peringatan mbek kita lah. Ojo sampai kebenaran itu diukur kedekatan-kedekatan sing wonten mboten nggih bener nggih salah nggih napa salah. Terus niki kula terangaken walawit tabal haqqu ahwaahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihi. Umpama kebenaran tu anut selera mereka, nafsu mereka, mesti dunia iku rusak. Dieling-eling niki pegangane kiai-kiai tasawuf sing ikhlas kiai-kiai alim ini. Ojo geman ke dadi ulama iku anut selerane wong awam. Mergo nek anut selerane wong akeh iku kebenaran menjadi hancur. Ini ku masyhur nggih kula bolak-balik mboten bosen cerita. Zaman Luqman Al-Hakim itu pertama didik anake Murahek. Murahek ku pertama rondo iso mikir. Kira-kira umur 8 tahun, 7 tahun. Pertama didikane Luqman Hakim namung setunggal. Cung, kowe nak yakin kebenaran lakukan saja. Dan jangan peduli ambek omongane wong. Lah omongane wong sepundi no, Bah? Jare Luqman Hakim, ayo melak aku. Ngene kuwi masyhur ceritanya. Luqman Hakim numpak khimar. Khimar samane semacam keledai napa-napa ditumpaki mbek anake. Jaran lah cara. Tumpaki wong loro, jare wong ning pasar, karepe ku piye? Luqman Hakim matur kenal bijak, jaran sitok ditumpaki wong loro. Akhire terus wis jong kowe medhun tuntun. Karepe piye sing bapake enak-enakan numpak jaran anake kon nuntun. Akhire diwali anake kon numpak, bapake sing nuntun. Lha iku piye karepe bocah cilik dididik ra sopan, bapake nuntun kok anake numpak. Terakhir jaran sitok dituntun wong loro. Lha iku piye jaran sitok dituntun? Terus anake lagi paham. Oh, manusa kabeh kok apa? Salah. Terus kowe ape golek sing bener sing piye? Nganggo cara piye wae? Salah. Lan kula nu dadi kiai ya bingung tenan. Misale ki dadi kiai melarat nunjukno zuhud. Iku engko ya sing dadi trauma dadi wong apik ya akeh. Kapok dadi kiai ngono nasibe ngono. Jogeman ki kiai kok nak kirene kaya ngono iku. Ya resiko tenan. Tapi kowe dadi kiai sugih blegedhu ya resiko. Perkarane ketika kowe salat anteng wiridan anteng jare tangem iku anteng duwe wis akeh. Mulane salate tenang ae. Lah kene ra duwe dhuwit kon tenang kaya Pak Kiai. Pak Kiai ngono dhuwit akeh salate repot. Milih gaya sugih ya ono masalah. Milih gaya melarat. Masalah. Ya gas sedengan ya angel ukuran sedengan piye kan kowe cara kowe sedengan lae cara melarat ya sugih nggih mboten. Mboten lho cara kowe sedengan lah cara melarat kan yo. Ya ora usah ngono, kowe yakin bener ya. Selakoni ya, yakin bener misalnya ke di mobil kok sawangane ora korupsi, ora tangkep KPK, sangkepe bener. Paham ya? Kowe melarat sangane turunan terlatih bener. Nah, artinya terlatih kan wis ora ngeluh, ora sambat kan, berarti melarat yang bener. Tapi nak melarat terlatih jek sambat atau ora usah karena wis melarat keliru, paham ya? Sambat itu kan marahin apa? Keliru. Dadi eling-eling walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum napa? La fasadatis samawati wal ardu wa man fihi. Dadi barang hak ora oleh anut selera, anut karepe wong akeh, mboten saged. Pokoke nek barang hak ya tetep hak senajan to niku mboten populer. Kok sekali anut wong akeh niku nggih rusak tenan. Lan niki kula elingaken nggih meskipun sampean ra seneng hisab. Biasanya tiang-tiang NU ora mboten seneng hisab.
Wes akeh ra seneng lah kudu ngakoni ku ilmu. Aja pepeh. Nabi itu percayanya ru'yah. Wes aku ra seneng hisab lah, iku ojo anti ilmu. Imam Subki itu orang Syafi'i percaya hisab. Imam Ghazali itu percaya hisab. Memang kalau pendapat jumhur mendahulukan ru'yah mengalahkan apa? Hisab. Tapi ulama Syafi'i yang lebih percaya hisab ya banyak kayak Imam Subki. Imam Subki malah berpendapat hisab itu qot'i, ya hisab yang akurat tentu ya. Hisab itu qot'i, ru'yah itu madnunah. Alasannya meripat itu so sengkler. Wong terakhum itu menawa hidup ya dianggap hilal. Tapi nak hisab kan qot'i. Mulane Imam Ghazali oleh nyindir ngeten iki sindiran Imam Ghazali. Saiki sampean tak takoki. Nak ana gerhana bulan kok jam 8. Jam 8 bengi misalnya. Lama gerhana sekian, sing gerhana samping kiri. Kowe iku asar atau durak ngomong mbek santrimu, "Cung kok salat gerhana bulan?" Iku berdasar hisab apa ru'yah? Hisab kan. Apa kowe ngene lek ngomongno santrimu, "Cung yo engko ana gerhana bulan, nak karuane mbok ru'yah gerhana ya sida, nak ora ya ora." Lah tapi piye wae ki muka diomongan ngono iku lho delok kalender ta apa? Tetep wae hisab kan. Mulane dari Imam Ghazali, bagaimana Anda memungkiri satu ilmu sing ngitung gerhana kawitane sampai bare wae detail roh lan bener. Mujarrab wis teruji berpuluh-puluh tahun. Kok ngitung dino ora mbok percaya. Wong ngitung bulan sing cilik gerhanane muk 8 menit wae akurat, ngawiti sampai akhirnya wae akurat. Mosok ngitung dino keliru. Jadi yang percaya hisab ya banyak. Jangan karena kita tidak bisa hisab, percaya ru'yah wae gampang, ilmu hisab jelimet. Anak ngono berarti annasu a'da'u majailu, manusa mesti musuhi barang sing ora iso. Waktu gale ning dunia Quran ana ki fikih ra iso sapa. Gunane sapa iku apa to? Wong diwaca bolak-balik ya maknane keliru, nek ora ana gunane, padune ndekne ra iso. Itu kalau wong sugih di mobil loro, telu, jare sing wong melarat, gunane apa mobil telu? Nak digo sitok sing loro nganggur. Wis wong sugih ku roh carane, logikane, nak di telu rusak sitok ijek ana sitoke. Kowe ora ora rasane dadi wong apa? Sugih. Itu gale wong rawayong, sitoke rantek kok rabi telu, kowe ora rasane wong rabi telu kok. Oh repot, sa selera melarat itu repot. Dari rabi sitoke rantek kok rabi apa? Telu. Lah tapi jajal lah wis kayak bojo telu. Jebule nak telu to ya. Padha wong ndek mobil telu, nak sing duwe ora logikane. Nak digo sitok rusak sitok ijek sitok. Tapi nak wong melarat kan ndek telu gunane opo digo sitok ya sing loro nganggur. Lah ya ora sambung to ngoten niku. Dadi hisab meskipun kita ngikuti ru'yah tetap harus nganggap hisab itu ilmu yang luar biasa. Buktinya kita percaya gerhana matahari ya berdasar napa? Hisab. Mulane jare Imam Ghazali, aja geman wong Islam mbok latih mbok jak bodho. Mergo kowe bodho terus bodho mape mbok gawe gerakan. Nek bodho dhewe ae jare Imam Ghazali, nek bodho dhewean ae ora usah napa aja. Mulane kula nang ngertangkai Tanjung, Gus dinan percaya hisab apa ru'yah. Lah aku ada mbok du hisab mbek ru'yah, aku wong alim, ru'yah ya ora dalile, hisab ya ora dalile, tak jam ngoten. Berarti jenengan yo hisab yo ru'yah, iya yo hisab yo ru'yah. Wong padha ra ilmune. Aku ora perlu gedeng salah sitoke. Ya karena tadi ya, dari Imam Ghazali bagaimana Anda memungkiri ilmu yang sudah terbukti. Apalagi ilmu itu legal. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina napa wal hisab. Dadi piye wae langit bulan digawe niku supaya kita ngerti napa itu hitungan. Mun nggih kula terusaken itu kula suwun ampun geman kebenaran itu sampean bandingkan kalian wong akeh. Iku kalau tak cerita sidik teng fatwane Sufyan Ats-Tsauri. Niki rungokno tenan ya. Ada preman sing senengane malak atau senengane nakal. Senengane minum wedok, senengane gawe kerusuhan. Terus si preman tadi itu mau mati di padang pasir. Niki rungokno ya. Terus minta tolong air minum, minta tolong diberi air minum. Sufyan Ats-Tsauri berpendapat tidak usah dikasih, karena kalau dia hidup itu nanti jadi preman lagi, nakal. Kalau nakal berarti Anda menolong terjadinya kerusakan di bumi.
Lagi pula apike wong nakal pancen mati jare Sufyan Ats-Tsauri. Apike wong nakal pancen apa? Mati. Wong ganggu wong akeh. Terus yang satu lama berpendapat ndak, dia itu mutor, dia itu darurat. Wong darurat kudu ditulung. Misalnya kita jadi dokter terus ana wong kecelakaan masuk kita kok iki oplosan ta ora iki. Lah nek misalnya beda partai iki sak partai ta ora ya ruwet. Apa menan aku fanatik BNU iki NU ta ora, sing Muhammadiyah iki Muhammadiyah ta ora. Lah sesuk nek sing ahli sunah rasul, wah iki ra jigoten rasa tulung mergo ora repot. Padahal nulung wong ya sunah apa? Rasul. Ayo repot ta matur. Aduh sing matre jelas, kelar bayar ta ora iki. Lah malah cara aku luwih jelas. Luwih jujur maksudnya lho. Nek kelar bayar tak tulung nak ora. Pendapat itu terjadi dua kubu. Yang satu bilang tidak usah ditolong karena dengan nolong dia berarti menghancurkan peradaban karena dia berpotensi nakal lagi, ngerusak tatanan lagi. Sing sitok berpendapat ditulung. Lah era sakniki era sekuler sakniki orang mesti lebih sepakat ditulung. Mergo jare hak asasi manusia, hidup itu hak asasi napa? Manusia. Kados ngoten niku dulu itu jadi polemik, kalau sekarang koyo wis tabu. Ana wong berobat kudu diobat ora usah takok. Riyen zaman ulama riyen ana wong berobat yo tulung ditakoki. Nek kira-kira mari dadi kekuatan dolime ora usah obatno wae. Penang mati nang wis. Jadi misalnya ana germo lara, cara ulama dhisik cara doktere kok ada apik mati. Tapi aja disuntik mati lho ya salah paham terus. Ojo kon ngembarno ben kita ora terlibat nulung wong dolim. Saniki era niku montek. Lah ngoten niku termasuk kebenaran sing ra kudu anut selerane wong akeh. Tapi sakniki mun telas, mazhab niku mun telas. Mazhab sekarang lebih gampang pokoke nggih tulung ditulung. Lah niku pun alam nggih kula piyambak mboten ngertos. Ki polemik-polemik ngoten niku mulai ulama riyen sampai saniki. Paham gitu terus kula suwun madhab-madhab sing macam-macam niku nggih diuji tapi ora usah berlebihan. Ini ulama Mekah ini ndak, malah sakniki luwih elek meneh nek cara media. Ini tokoh nasional, ini lokal, jadi mesti bener napa? Nasional. Wah, jadi saake kiai alim terus misalnya, tapi menurut tokoh sini TV nih. Kowe ini semua alim tenan maca muin setengah hafal, Bukhari setengah hafal, musa tokoh populer yang TV jarin lokal ambek napa? Nasional. Musibah tenan niku malah nak bandingane lokal ambek napa? Nasional. Masuk artis sing elek ya wae. Wong wedok ayu wong desa Gunung Kidul. Ya akeh. Engko ana rabi artis nasional sing ngonco nguru intune ta apa iku ya tokoh napa? Nasional. Dieling-eling ya terus kula niku duwe gurune guru niku nak duka niku termasuk dosa gedhe niku gawe sekat kiai nasional mbek kiai lokal. Mergo sing mari musibah fatwa di Indonesia termasuk itu. Kiai alim lokal karena enggak populer disebut lokal. Dia sering masuk TV disebut nasional. Padahal kadang ilmunya nol apa besar. Tapi ketika polemik terus ukurannya iki nasional, iki lokal. Kalau sering ditangkleti ngoten. Tapi nak kula nggih mboten tersinggung, nak kula pribadi. Wong gawe hukume manusa wae kok napa tersinggung. Tapi nak kiai-kiai sepuh do tersinggung tenan. Ngunyek wong, kene Islam mulai cilik, ngaji mulai cilik kalah ambek wong-wong ngoten niku. Padahal mereka kalau fatwa kan ngawur sekali wong mboten enten apa ilmu, mboten enten ilmu nih. Ya, sampean jangan ikut gitu ya ampun dosa tenan ngangge ukuran lokal. Sesuai orang kok ulama Indonesia ambil ulama Mekah. Tokoh nasional musuh internasional. Wah kalah meneh. Lah anggere jowo Indonesia internasional. Masih ulama Singapura bahasa kita ya ulama napa? Tugale seminar akal-akalan tok. Nang nek nang Malaysia jadi seminar internasional. Nah, misalnya sebenarnya wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT, padahal sing teko wakil napa presiden. Nah, tapi kok ditekani wong Nigeria sing ora apa-apa teko ning Indonesia seminar internasional. Lah ulama iku koyo ngono iku ben sampean dadi misalnya ana ulama internasional. Lah ora wong Indonesia jenenge internasional. Ojo kok terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Wadal pahpoh ora apa-apa. Lane wonten ulama internasional dadi anekdot ngoten.
Dikon ngukumi kerupuk darani sihir, kok kerupuk cilik bareng digoreng meletok waget. Ulama internasional, masya Allah, hada haram, hada sihir. Jare ngene iso, oh goblok, kerupuk didarani sihir. Karena mangkel. Ayo repot, jadi kadang anekdot itu ya penting. Perkara ini kadang ya kebablas. Mosok kebenaran diukur lokal lebih internal apa? Lokal. Ayo repot apa berarti? Serasa dijerok-jerok napa wae ngoten. Ini wau kula nerangno ngaji samiron tahjur mustakbiri nabi napa samiron tahjur. Mun kula terusaken nggih. Wa huwa Allah taala iku alladzi dzat ansa'a kang gawe sapa Allah khalaqatu sing gawe sapa Allah taala lakum kedue sira kabeh asama ing pengrungon. Bimaknal asma'a tekelase kelawan makna pira-pira pengrungon. Allah iku zat sing gawe iso krungu. Wal absara lan zat sing gawe iso ndelok. Wal afidata lan zat sing gawe kowe ndek ati. Ail quluba tegese kowe iku duwe ati. Wis manusa duwe rasa. Ora kaya kewan maksudnya. Nah kewan parah kados kucing mangan anake dhewe. Iki biasa. Wong kula nate roh macan niku kehidupan harimau niku tenggene Discovery niku lucu. Macan wedok duwe anak cilik, dipangan macan lanang. Bar dipangan niku gang pirang jam ten dirayu mbek sing lanang, mboke macan wedok dikumpuli sing lanang gelem. Mergo anake wis mati, dadi kurang iki anggere anake mati ya wae kumpul meneh padahal sing ngumpuli niku macan sing mangan anake. Anak wong agak nganti ngono. Di duwe dendam barang sing tenan anak-anake ya didendami kan macem. Mulane wong pegatan jare kan bela anak macam tadi apik lah tapi aja pegatan nak iso biasa sing mesti takdir kok keben ngono sing ngoten. Ail quluba tegese pira-pira ati dadi manusa ditakdir duwe rasa ora kaya kewan qalilan sithik banget qalilan sithik banget utema tak kidun au kitil kilati maring sithik maksudnya qalilan wong Arab nak muni sithik banget qalilan nak muni akeh banget ya kafiram ma misale apik banget ni imma taskuruna syukur sira kabeh. Wa wa ta'ala wa alladzi tadzaro akan gawe sapa ladi kum sira kabeh khalaqat sing gawe sapa Allah kum sira kabeh fil ardi ing dalam bumi Allah iku gawe kowe urip ning bumi wa ilahi lan maring Allah sarasan tuh saruna den giring sira kabeh tu pasuna tegese den giring sira kabeh ditangekno sira kabeh wa wa ta'ala wa alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah ini nak sing maca tiang-tiang alim sing wusul ngerti dadi wa huwa alladzi yuhyi sifat yang ada pada kita hidup itu tidak kita yang menciptakan tapi Allah yang menciptakan. Allah zat sing maringi napa urip. Artinya maringi urip ngaten nggih. Misale sampean manusa saiki iso mikir, iso dadi daging, dadi darah. Asline keng napa lemah kan nggih. Asline keng napa lemah. Tapi manusa kon bayangno lemah iso mikir ora iso. Wong lemah kok iso mikir. Nak manusa ya iso mikir. Padahal pertanyaane diwali, lah manusa kok iso mikir asline keng napa? Lemah. Tapi nek isih lemah sawangane ra iso mikir, nek dadi manusa. Lah lucune ketika manusa wis dadi lemah jare wong kafir, lemah iku ora iso tangi meneh wis dadi lemah. Lho zaman manusa saiki kon dirak kok lemah. Lah mulane nyifati makhluk iku rugi. Mbok sifati tambah bodoh kan. Misale kan nyifati ruhen kriting iso mikir, iso mlaku rugi. Mergo nek nyifati, kan apa iso mlaku di sikil? Kenapa mergo ijek urip? Engko nek pas mati dadi lemah kowe janggal dekne dadi manusa meneh. Tapi kan nyifati Allah. Allah sing maringi ruhen urip. Allah sing maringi manusa urip sangka lemah. Berarti Allah iso nguripno lemah, ya iso nguripno manusa. Wong lemah dadi manusa wae iso, apa meneh manusa sing wis dadi lemah. Dadi mulane wong sing wis usul tenan namung nyifati Allah Subhanahu wa taala. Wa huwallazi yuhyi. Mergo nek kowe nyifati manusa kadang terjebak dengan sistem yang sudah berjalan manusia bisa berpikir karena manusia lupa bahwa tanah juga bisa berpikir. Karena asli manusia adalah dari tanah. Akhirnya wong Islam mulai goblok masal, janggal. Ketika ana dawuh sebut ini sumastawa ilas sama iwahiyatu khonun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha. Qalata ataina toin. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu maksudnya ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab qalata ataina toin. Ya Allah saya siap sami'na wa ata'na, saya siap menerima perintah engkau. Ini ndak bumi yang bisa ngomong, maksudnya lisanul hal. Lha janggale ning ndi nak bumi iso ngomong mbek Allah janggale ning ndi manusa sing saiki pleta-pleta iku materine kok lemah. Manusa iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedele, mangan beras. Kedele mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak
nabati itu dari tanah kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus dari darah, dari daging iso mikir. Lan kula nu sakniki pusing kula nak dijak dadi tim penerjemah ngoten niku repot. Ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama, gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah gak janggal blas. Onto iso ngomong ning Nabi gak janggal blas. Lha janggale apa? Karena kita biasa delok kekuasaane Allah. Manusa sing iso mikir kita sepakat sangka lemah. Lemah. Ya lemah tenan niku, bumi tenan. Tapi bareng kita sudah di manusa terjebak sawangane sing iso mikir, sing iso ngomong namung napa manusa. Sehingga ketika ana khitab bumi didhawuhi Allah ngene terus bumi langit jawab qalata ataina toin janggal. Maksudnya oleh ngomong piye? Ngomong piye? Piye? Semuruh ditakokno tekem oleh paham piye ora paham-paham. Ngono. Wis ngerti. Wong kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampean roh? Enggak tahu kan? Ulama sing top-top nak review urip ya. Hidup itu tidak mati. Imam Ghazali top-top ulama tak kok. Hidup itu apa? Ya gak mati. Mboten saged jenengan nak rifi sebab urip apa? Ya ora iso, aku dhewe ora roh sebab urip ya ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi yo ora roh. Sampeyan mlayune kapan? Ya ora roh. Ya lamane sing mesti bener iku nyifati Allah wa huwallazi yuhyin. Malane napa walillahil asmaul husna fad'uhu biya. Wong kon ndonga namung nyebut asma husna. Kok nak nyebut wong dadi ruwet. Saiki ora wiridan Asmaul Husna tapi kepentingane menungso. Lha iku mari ramandi, paham. Wis mesti ramandine tak jamin. Maksudnya kon ndonga Asmaul Husna mergo nyifati Allah luwih abadi. Nggih contoh gampang ngeten nggih, saya pernah berpikir. Nek ning ora-ora mahsyar wong jutaan miliatan, Allah oleh nyelesekno iku piye? Miliatan wong. Misalnya begini, ini contohnya. Orang nanti di neraka, misalnya nanti kita ini di neraka, kan bengok-bengok diobong, kok ijek urip, terus kita janggal. Bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas, derajat panas yang berlipat-lipat? Mencari geni neraka itu panasnya pinten? 70 lipete geni napa dunya. Mbok geni rokok, mbok geni solder ya ora ora. Nah geni solder atau geni panas ya nah, rokok 70. Kok ijek ana kehidupan? Anda janggal kan karena normalnya manusia di obong gitu kan mati. Soal janggal kehidupan sama kan, mungkin iwak itu nak seminar ya janggal, manusia ning darat kok iso urip. Artinya nak janggal kehidupan ora kudu ngono, suroe ora kudu ngono. Iwak ya janggal manusia ning darat kok urip. Wong ya janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak jagale manusa mergo ora nemokno jawaban pirang-pirang. Kula contohna bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk. Iku yo nyamuk tenan. Nyamuk iki kuman ta ora ya duwe. Kumane di organ tubuh ta ora? Ya duwe. Kowe iso bayangno, nyamuk iku wis cilik ya ana jantunge, ana pori-porine. Terus pori-porine iku sepiro? Lah ngono iku ya jek ndek kutu, ndek kuman, terus kumane iku sepiro? Terus organ tubuhe kumane? Ya ora iso mikir kan. Tapi nyatane ya do urip, ya do selingkuh, ya do demenan ya nganti diturunan hasil napa? Kowe ora roh. Terus kumpule ku piye? Alat kelamine sepiro? Lah tapi kan nak nyifati Allah kan selesai. Wa waladhi yuhyi pokoke kabeh diatur Allah ya ora roh aku ya ora. Lah mestine ora roh ya ora roh kabeh. Carane urip kita ning neraka sok ben piye ora roh? Ya jajal ae carane urip ning neraka piye. Lah iya wong nek wis wusul maca ayat wa huwallazi yuhyi spesial mergo namung nyifati Allah. Nah, tapi nek kowe ora wusul maca ayat iki biasa maknane biasa-biasa ndias iku malah ayat sing spesial nak namung membicarakan sifat Allah Subhanahu wa taala. Disebut walillahil asmaul husna. Jadi mergi kita ndak pernah melihat kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh kan. Ujug-ujug muni sebab urip mergo mangan, ora mangan wong mati. Lho sebab urip kok mangan. Saiki pertanyaane, apa mangan sing gawe urip? Paham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal kan, sebab urip ku mangan, ora urip nara mangan ora urip. Nah, tapi omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan ngerti klirune tapi ape ngomong kok suci ya. Mana ulama itu terus ya bingung kan terus
Lan jare bojo kula Gus jenengan urip wis apik. Tapi ketoke wong paling bingung jenengan karo omongane wong. Ya mulane aku rapi ngoten. Aku ora pegatan wis apik. Karena nek kula nu kitab mbek bojo wis seneng kitab. Kula urung tau nu kono gelang bojoku regane jutaan. Anu kono kitab bilak-balik. Tukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, ijek duwe doblane kok. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap khole bapak kula tumbas niku 60 eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Bidayatul Hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad kula Wahab nggih gadah kathah, Ihya nu gadah 4 seri, 4. Kula biasanya punya adat kitab itu beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nah iki ra ngarah kelar tuku doblane perkarane regane wis kaya setan. Tapi ternyata saya beli, pesen di Libanon, ya dapat. Jare sapa ora di doblane. Mergo tuku ning Indonesia mboten enten, adanya di Libanon. Nggih pesen. Saking seneng saya sama ilmu. Lah wis ngoten kok dilawan wong sing takrib kaya nunuk-nunuk. Buka ya kan terus mboten imbang to maksudnya. Makanya kalau menjelaskan sunnah Rasul itu yang komprehensif. Sunnah Rasul itu macam-macam. Kata swingi kula terangaken. Serbanan itu ya sunnah Rasul. Jobane tapi salat sarongan tok. Sampai dicangcut ning gulu iku ya sunnah Rasul. Ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunnah Rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye? Ya kados wingi sing kula terangno Jabir niku nate salat ning era tabiin. Niku nggawa serban, nggawa jubah. Bareng ngono dicewendelo ning masjid, dene salat mok sarongan. Tabiin juanggal. Juanggal njar. Aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya sahibah Rasulillah, bukankah serbanan itu sunah Nabi? Ya sunah Nabi plus mergo kowe kelar tuku. Tua bae. Terus piye itu tadi sing kula terangno wingi, Jabir terus nangis. Wong nak mati iku kafane rapet ta ora? Nggih rapet. Terus cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kabundut itu ahabun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Saiki kowe nggo pakaian lengkap. Terus sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tahu dilakoni Nabi. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut. Pernah sholat gak iso wudu, pernah sholat dalam tekanan, termasuk pernah sholat mau nganggo klambi setunggal. Paham gitu, terus macam-macam. Mulane saiki misale sedekah sunah Rasul, mergo kowe kelar. Sedekah sunah Rasul, termasuk sunah Rasul iku kelaparan nganti ganjil weteng ke wani to ora. Lho mboten firman wani to ora. Ujung-ujungnya kita nyebut sunah Rasul sing asik-asik e. Sedekah kan gagah. Gagah dilem mesti di dhuwit. Jare kowe milih sunah Rasul dibedak-bedak wong 10 tahun terus mangan weteng diganjel ora menang-menang. Lha iku lakoni sik 13 tahun. Lah wong poligami lah ya perlu dikai pertanyaan ono sunah Rasul iku bojone akeh. Ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kathah iku bar Khadijah kabundut apa jek sugeng. Jawab mawon. Kabundut. Nah saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ra kesusu? Apa ora usah ngenteni mati-matinan? Sampai payo-payo wae biasa ora usah muni sunah-sunah Rasul. Engko nek kowe muni persis, pertanyaane persisno sik, bojomu iki kon mati sik. Wis biasa nek wayo. Kenapa wayo? Pengen. Ono wis bar jujur. Lah kenapa kepengin? Ya mergo duwe dhuwit. Mergo nek ora duwe dhuwit ku ilang kepengin mesti ilang. Tapi ora usah sok suci sithik-sithik napa? Karena ya itu tadi. Nanti kalau pertanyaannya Rasulullah itu garwa kathah poligami pasca Khadijah napa? Kabundut. Ya macam-macam. Biasa mawon anak ben ngamal-ngamal wis piye wae zina ku elek apik rabi ngoten. Dadi jujur. Itu sunah Rasul, jujur sunah Rasul. Lho nggih to Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana. Kena apa wong kon nikah? Fa inna wa aghdulil basar wa ahsanu lil farji. Piye wae nek isra rasane wong wedok rabi kepengin ya rabi ku njaga sangka zina. Nabi sederhana ngendikane aghdulil basar wa ahsanu lil farji. Pokoke butuhe rabi ku ben gak napa? Gak zina.
Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok soleh-soleh dhewe. Oh, wayo ngekeno mate nabi ngene-ngene. Lah masih ya bojo melek ya iso produksi, tapi gak kuat kan nek bojo elek. Lah ya nak tujuane ngekeno umat, cah papat mbok rabi pancen kabeh tetep nak produksi wong tapi iso to. Tapi tetep milih sing napa? Ayu. Wis ora usah berlebihan, iki biasa mawon niru nabi, kena apa kok nikah ya aghadul basar wa asanu lil farji. Piye wae nikah ndadekno ora zina. Menane sing hormat mbek bojomu sing dadekno kowe ora zina. Dadi sing seneng tenan. Nah sing ra zina termasuk sebabe melarat. Iku ya termasuk iku kudu mbok syukuri piye wae sebabe ra zina iku melarat. Tapi luwih dhuwur meneh duwe dhuwit terus ra zina iku langsung wali. Perkara iki kesempatan kok. Mergo wong pitu sing yudhilluhum wa fi dhilli yaumala dhilla ila dhillu ora ana sing lebokno melarat. Sing dilebokno wong lanang ganteng dijak wong wedok ayu ora gelem. Artinya syaratnya ora zina dadi wali kudu duwe kesempatan. Tapi ora zina tok ya wis apik, tapi orang wali, tapi nak di kesempatan ora sida niku wali ini. Padahal di kesempatan wong sugih tau melarat. Wong sugih, dadi wong sugih gampang dadi wali. Pokoke angger ra sida maksiat wali, angger ra sida terus pokoke usahane ora sida. Niku gampang dadi napa? Dadi eling-eling nggih, dadi kula suwun sing ngaji kula nu ngerti ojo nganggep Quran itu datar. Nak Quran nyifati Allah berarti ilmu tertinggi. Mergo ilmu nek mbok balekno hukum makhluk udah dirancu. Ya mau manusa iso mikir. Iku sawangane sing kudu mikir iku manusa. Nak lemah aneh. Padahal manusa sing iso mikir digawe Allah saking lemah. Tapi nak kowe nyifati Allah wa walad yuhyi kersane nak Allah ape nguripno lemah ya keben. Nak ape nguripno wit iso ngendikan ya keben, nguripno sapi ya wis ben. Sehingga kowe nak berpikir ngene gak janggal, misalnya mukjizate Nabi Musa ana wong dipateni, gak diketahui pembunuhe. Kan kon nyembelih sapi. Bareng nyembelih sapi itu buntute diketok, disabetno sing mati, iso tangi. Yo kira usah janggal kan janggale ning ndi? Malah nak jare ulama usul, Nabi Musa cek repot lha apa nyembelih sapi dek wedhus barang. Apa ngenteni napa? Ngentok butut barang. Cara Nabi Isa luwih modern ora usah ngono-ngono, ana mati ditakoki. Cung kowe sing mateni sapa? Nabi Muhammad luwih modern menan ra usah ayate Allah kekuasaan Allah ngenteni takok wong mati. Lah manuk segara rak wis akeh pertunjukan. Lha apa takok wong mati barang malah kesuwen. Lah mulane Nabi Muhammad anggap luwih modern dadi gak ribet. Kula beleni ya Nabi Musa iku cek ribet. Nggo buktekno kekuasaan Allah sapi disembelih. Buntute diketok diseblakno wong sing mati terbunuh ndak diketahui pembunuhe. Terus tangi, terus ngomong sing matene aku iki. Ribet gak? Ribet. Nabi Isa cek ribet wong mati ditakoki. Jare nggo nunjukno kekuasaane Allah cek ribet. Nabi Muhammad paling gak ribet. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Wong Allah gawe langit bumi gawe gunung kok ijek golek bukti kekuasaane meneh kowe edan ta waras. Lah akhire umate ora keramat ngene iki perkarane wis wis cukup iku. Lho tenan kula umpama malaikat Jibril teko teng kula kan milih keramat mbek ora. Nak pancen keramat iku ndelok ayat Allah kula milih ora. Isin kula mbek pangeran. Wong ayat wis sakmene iki ya kok ijek golek tambahan. Wis wabi ayi ala rabbikum napa tukadzi. Isin. Mulane kula ambek wali terkenal keramat mbek kula cek pede, mesti cek mulya kula ning ngarepe pangeran. Meskipun kula ya ora keramat. Kula nate ditantang wali, kula roh lho Gus perasaane jenengan cek roh cek ora tep ae kira pangeran. Cek roh cek ora iku urusanmu. Barang kula tantang, ngene ae ukurane. Ayo pasut-pasutan mandi wah mboten wonten kula tetep luwih didengar ulama lha ya jute kowe rawani ayo. Jadi eling-eling ya terus nak pancen wong mati iso omong mbok dibukti ayate Allah. Mestine luwih dadi bukti alam-alam sing wis ana ya dadi napa? Bukti. Mergo logikane gampang, manusa iso mikir, manusa kok apa? Lemah. Ya wis berarti lemah ya iso mikir. Artinya misalnya Allah ngersakno lemah iso mikir, ya iso mikir kados tengah ayat napa? Sumastawa ilas sama iwahya napa? Tukhonun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha. Terus napa? Qalata ataina ta'in. Terus langit bumi matur ning pangeran Gusti kula siap nurut ambek napa jenengan. Yuhyi ku nguripna sapa Allah wa yumitu lan maringi kapundhut sapa Allah taala. Walahu lan iku kedue Allah sarasan ikhtilaful laili utai sing ngatur sulayane bengi wan nahari lan rina. Bisawati lan ireng wal bayadi lan putih wa ziyadati lan tambah wa nuksoni lan kurang afala takiluna nata ora padha diakal sira kabeh
ora ngenangan sira kabeh sunahu ing tindak lampe Allah taala fata tabiruna mongko iktibar sira kabeh alam. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata